Ya Mbak Inar, jumbo kalian sasana pun nontonaken pinganggian kalian para kanca-kanca saka Tren Music. Oh iya, Bowo Putrono Swantoro. Nggih, jumbo kalian kahanan. Enjih, leres mekaten mangke mbok bilih mugi-mugi Dik Danu dados jejering satrio kang utama jumbo kalian lagon samangke. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Monggo Mas Heri. Sepinten Mas Kunjung? Lali setahun punjul ra tanggapan iki ya nek ra dituthuk nek mrucut ngoten ya Pak Pol. Rapopo, kok tak cekel nek mrucut. Ngger ada nu sing bagus dewe. Kaya bapake ya Bu Agus ngeten. Nah, jan. Besok pintar sekolah muka-muka pinter sekolahnya. Amin. Udah pinter pacarannya lho ya. Ini lah tungannya kangen jenengan tuh. Nah, aku udah pinter sih sebelas. Yen wos bisa nyambut gawe kudu mlaku sak benere. Kaya Pak Polo lan perangkat yang ngene Dik, lumampah kanthi sae momong para warga masyarakat muga-muga ayem tentrem, guyub rukun, gampang gangsar warga masyarakat yang ngene. Amin. Allahumma amin. Monggo Mbak Inar pun lajengaken jumbing swasana Putra Nuswantara kinaturaken. Monggo. Pinter, bukti ini ya saya enak ya kok ya. Jadi bang ya bisa gawe marming ati kan populer ya bung ya. Dua lolo. Yeah.
sampun Mas Heri. Matur suwun. Putra Nuswantara jumbuh kalian lakon sama